Bojoku ning kene ora ya, Mas? Ora Lah mau pamit rene, Mas. Lah tapi ora rene ki. Yo nanti ya. Ayo mbuh nyong ora ngerti apa karo Oki apa non Oki. Ya wis Mas, nek ora tak bali sik. Ya wis. Heeh. Halah malah udan. Ya wis kene dhisik wae dinteni kene sik lho. Dinteni terang. Kok nek wis terang gak bali ra apa-apa. Maaf, lah bali kan nanti to tak kon ngancani nek ono. Ora iki nang anu nang Magetan nih. Halah ora tak udan-udanan wae. Ora apa-apa ora mosok nyong ya ora mbrakot sih. Ya ora penak maksud. Ora apa-apa wis masuk ini masuk. Anu ngono nek kene sik udan kok balik lebus malah. Lumayan ki mumpung bojone nang Magetan ono kanca ngopi. Anu bojone nang ndi to? Ayo. Dumeran ana mama kesempatan koyo ngono kuwi dondone cewek barang go jero nang omah. Ora golek bojone. Ala mau barang iki jero nang. Ora. Golek Mas Dewa. Coba. Ya aku ki jane ora kepenak wong mau ayah mulai ngomong kon nunggone udane terang sik ya aku ning kene. Ayo kencen koyo ngono kae, Mbak. Garangan bermuka cicak. Kok kudu hati-hati. Dari kono dodol kopi meneh, Bu. Ala nek buka paling yang sing nongkrong pung bapakmu karo ciblek. Oh, apa, Mbak? Aduh, Mbak.